sing jumbo rak dhewe ya. Karo aku. Apa iki? Padha angkune. Oh, padha angkune. Manuk. Nggih. Angger permanukan kok awake dhewe ya. Nadyan wujuh temong peksi. Luar biasa, cantik, suara bagus, gandes luwes, dandanane patut, meraati, disawangi soneng semke ati, ngeleremke rasa. Kayak wedok sisan. Kayak sinden wedok, suarane apik, ayu, sinden kok lanang, dandan wedok tuwa. Wah, Bocahe mangkat. jenenge Sukimin. Jaan futsal ae wong. Paringi keselamatan dunia prapteng belaan Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin ada zamani bismillahirrahmanirrahim. Ana wiwi terus apa nang wiwi oh apa jumeneng ya telu wae kaping pisan maca Quran sabanane kaping pindho mulas pengilakono kaping telu wong kang saleh kumpulono kaping papat sedengiro ingkang luwe kaping lima sikir wengi ingkang suwe sang kabeh sapa bisa nglakoni insya Allah Gusti Allah ngijabani. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin
lagu sing bernapaskan religi didhisikke no. Oh ngono ah ya. Mergo ana ing Malang lembah kene walaupun masyarakatnya beraneka ragam tetap nggondeli budaya lan agama. Oh ngono ah budayane ora ditinggalke, agamane ya ditindakne kelawan jumbuh kapercayane dhewe-dhewe. Oh ngono ah kene lingkungan agamis ya. Wah tenan. Indomie goreng cabe ijo dengan cabe ijo asli lebih pedas lebih gurih. Ono nah, ingkang kadidene widodari darat, widodari ing mija saking Pasitran Gonto Mayit. Kok Gonto? Kula sampun dipun keparengaken pitepangan. Inji. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, piyai kathah mestani kula mantasaning Widyawati tetungguling waranggana mustikaning kenyotus tusing pesinden Mimin Saputri Ratu Angga inggih pringganing Tias Ari Gustanti Agni Pratista Arkadewi Kuswardono. Jeneng dawane sakmono kuwi ya ana artine, Le. Ya iyalah. Ya iyalah. Artine apa? Mantasaning Widyawati tetungguling waranggana mustikaning kenya yang artinya wanita pilihan, terpilih di antara yang cantik. Pilihan terakhir. Ya ora terpilih yang tenan. Heeh, terus Pringganing Tias Ari Gustanti. apa kuwi? Mamah ling lairke nang ngisor dapuran pring. Mula kok lahirnya terus nggak teli ngono. Pringganten. Oh Terus iya. Agni Pratista Arkadewi Kuswardono. Wardono. Wardono. Artinya apa, Le? Waria dodone ora ana. Lah kok kuwi ana? Wis ben iki ku pantasi nggo nyilikke sing ngendang kuwi lho Mas Dodo. Kuwi yo MS Sesen tapi yo nyawang aku yo gawane ngeleki dua ya ora apa-apa. Kuwi ya asi. Asi. Air susu ibu. Air susu iblis. Mereka Mbak Mimin Angga Inggi saking Klaten. Klaten. Nawi teng KTP namine sanes Mbak Mimin. Lho sinten? Sukimin. Aduh sumung banget ya, gerah banget. Terus gaweane sakliyane nek bengi nyinden, Mbak anu ki Sukimen ki lek awan ngopo? Blantik wedhus niku. Rumiyin pas dereng gadah modal blantik wedhus kula nate dados TKW. Apa kuwi? Tukang keruk wedi lho. Oh tak kira nek nyebut gene luar negeri. Boten. Tau ngamen bareng jare. Nate rumiyin Mas Ari. Oh, tau ngamen. Mosok lek ngamen ya ning anu ngono, ning ngarepe ngene omah-omah apa ning jero bis apa ning pasar. Bang. Bis. Teng Bang. Bang endi? Bangjo. Mosok. Nggih, berawal dari pengamen jalanan. Hah? Lajeng menika dados MC, Hah? menika dados sinden kondang. Iya. Lho, ngendi sing ora kenal Mimin Angga Inggi, enek wayangan Mimin. Critakno Campur sari Mimin. Critakno Min. Ketoprak Mimin. Uyon-uyon. Uyon-uyon Mimin. Laras madya. Mimin pasar Ponorogo enek maling. Aku ora maling kae gur setore karo aku. Nek kan Lek jas merah jangan melupakan sejarah. Kowe dhisik ki ra anu pengamen to. Dadi para pamirsa ki ben ngerti kowe zaman proses ngamen dhisik ki kepiye ngono lho. Malu, aku praktekno. Kudu aku malu. Ya jangan malu karena itu tidak berdosa dan tidak apa jeneng kowe nglayah bandane wong liya. Mengke sinden-sinden iki terus underestimate kalih Ya kula. ora, jenenge kristalisasi keringat. Engko ngremehke aku kapur. Kabeh anci kandhanane angel ra umum lho kowe iki kok. Aku malah dodoti bahan gibah ngono kuwi lho. Ora, masyarakat sini juga ingin tahu. Biyen kamu pernah rekoso uripe sekarang menjadi seorang waranggana yang primadona dan superstar. Ning saiki mengko mboten dombuli kula to niki. Mboten. Janji lho. Ya janji. Saiki dadi primadona ro super tetra kok. Aduh. Piye? Piye zaman ngamen kae? Dowel sukanya dowel oh nempel maunya nempel oh cowok zaman sekarang memang susah dipercaya oh Lihat kaki licin. lihat
body mulus, oh tak tahan. Kok megap-megap lek. Saya ketahu nok bria gini. Kok wis tuwek bae. Tuwek ora suwek. Ning sing penting kristalisasi keringat, Pak. Oh. Saiki sapa to sing ora ngerti Mimin? Lho. Panitia ndhawuh nang kene Mbak Mimin menawi enten arta 20 juta mlampah mboten. Pak kula biasane selangkung nggih anu tambahi sithik ngono kuwi. Kuwi nang kene 20 juta. 20 juta. Mulai ra nggondas ye nang kene 20 juta. Kok senengane kok. Ora matur nuwun panitia. Gawe ontran-ontran. Piye ngamenmu ki nggih men piye? Dadi kowe ngamenmu kok ngendi wae? Aku dhisik ngameni saka Klaten terus ning tekan Solo. Solo, Palur, Jaten Karanganyar. Tekan nggonku bareng. Nggih, dugi pabrik gula napa Tasik Madu. Nggih, Tasik Madu. Dadi turut-turut dalan ngono kuwi ya. Heeh. Kayak nggawe cicik-cicik ngono kuwi Heeh, ta. ya, cantik. Lebih baik. Aku hidup menjanda Asik apa ye? daripada harus digilir masa. Aku wanita, dia pun wanita, takkan mau cintanya dibagi dua. Biar janda dedek punya harga diri, harus bisa memilih calon suami. Aduh, Mbak Bon, Pak. Kok mahar wudu ki piye to? Wudu. Dan Lah iya. wis gandeng pun rogo tuwa niki lek Iya, sukimen. Tapi alhamdulillah kula pun sehat, Pak. Sehat nggih? Sehat. Bobote pun mundak ya gegarek keriput-keriput sithik sesuk tak botok pun ora masalah to. Oh. Duit gua apa nek aku dandani rogo ya. Yo. Lek men. Oh alah. Bolak bali nek bandeng Apa? banci gendeng ya kowe kuwi. Ah, iki nembang ya, Pak. Nembang. Yes. Sadurunge ya Pak kami tuwa tidak panggung tuwa nampilke Mbak bintang tamu karo Mbak. Kathah sanget. Lintang. Enten Dek Lintang Kairo enten Ketokno, Mbak Pesisi. ketokno suaramu dan ketokno skillmu untuk masyarakat Babatan Ponorogo. Wonten pamundutan. Oh, kathah pamundutan iki kula sik tak wacane. Assalamualaikum Pak Kangkong nggih. Kula sastra nggih. Sange Lembah Ndlopo Madiun. Nggih, nyuwun pepiling dandang kula bawanipun nggih. Terus iki ana meneh, engko siki. Nah. Apa iki? Oh nggih, iki bae pemberitahuan. Nggih, pun niku wau mamulute namung niku. Oh nembe niku. Nggih. Heeh. Injih. Manut sliramu no. Manut napa? Mau Derek mau. nuansa Islami mau wis Wis. manut sliramu ya. Ah. Oke. Kudu bawa wong loro gentenan lho. Ganjen no. Heeh. Kemampuannya ya kudu totalitas no. Heeh. Kan bekerja tuh militan, jangan mudah mengeluh. Nah. Kamu tidak grogi dengan sinden-sinden saya yang cantik-cantik? Santai aja, grade-nya beda dong, grade-nya. Oh, grade-nya beda. Beda. Beda, grade yang di atas siapa? Aku di atas. Oh, ini dong. di bawah kamu. Ibaratnya kalau di Bali itu kastanya kita beda banget. Beda banget gitu ya? Beda banget, jauh banget. Oh, jauh banget ya ampun. Ini kamu murid-murid kamu semua ya ini? ya? Yang setara dengan saya hanya Bu Rini. Oh. Beliau dosen, saya asdos. Asdos siapa? Bojoku iki? Beliau kan kemampuan, tapi suaranya beda banget sama aku. Bagusan dia, bagusan aku. Walah edan. Napa? Mana kena? Iya. Sing penting wong loro gentenan Bang ta. Lorono, duit tunggal kok. Enak. Ya, maka manut. Iki sing kira-kira nuansane apa jumbuh rak Ya. sing jumbuh rak dhewe ya. Karo aku. Apa iki? Padha angkune. Oh, padha akune. Oh. Manuk. Heeh, nggih. Angger permanukan kok awake dhewe ya. Nadyan wujuh temong peksi. Luar biasa, cantik, suara bagus, gandes luwes, dandanane patut, meraati, disawangi soneng semke ati, Kek- ngeleremke rasa. Kayak Didikan wedok kula. sisan. Kayak sinden wedok, suarane apik, ayu, sinden kok lanang, dandan wedok tuwa. Wah, Bocahe mangkat. jenenge Sukimin. Jaan futsal ae wong. Heke pitalinen
yang tidak saya suka dari Apri. Ngapa? Suara apik ning attitude 0. Lah piye to entute? Kok untuk attitude ki etika. Heeh piye? Kemampuanmu totalitas. Ning kita tahu bahwa panggung ini hebatnya seperti ini tanpa dukungan kocok-kocok sound system ora bakal kesempatan. Lah aku salahku ngendi? Kok mic-mu dadak kowe ngece kanca sound system. Iki ngece kowe. Ora ajarke. Ini lho pentingnya attitude etika, sopan santun adat ketimuran. Iki jenenge Sombong kowe Jumawa. Tak kabur kowe apa? Oh, sing sabar aja nesu-nesu. Atiku jek ning kene urung pindah kene. Iya. Jek ning kene. Iki mono jenenge kontrol miking. Nek suarane banter mikir diadohke. Kaya kowe lek ngajari dhisik piye? Nek kontrol mic. Jadi tebal tipis. Wih, gaweanmu lawas sih, Lek. Masa tebal tipis sok-sok. Nek suara tipis mikir dicedhake, nek gandang oke. Oh iya. Kok kaya traveling nang ndi pikiranku. Halo, manis nang ayo Bu, seliramu. Oh, kowe seleh. Iya. Ora mampu. Heeh. Pas gen part niki di mboten mampu. Mundur. Mundur dak, letok undik lah. Mandura. Kersanipun benten nggih pilah antara sing mung adol lumuk karo sing memang kemampuannya. Iki suaranya melengking, tapi ketika nada atas nggak bisa. Nggak bisa, nggak mampu. Range vokalnya nggak luas. Mangga Bu, wekdal kasumanggaken buta. Urung-urung kok wis kaing iki piye to? Rada soro, Mas. Sindene budek, Mas. Anu kala menjinge mbok diatur riyen to, Mbah? Ini namanya pressing. Penekanan. Suara kok pesing to, Lek? Pressing. Bawa kok kaya wong lelaku. Ada vibrasi ini tidak banjir. Eleke sombong endane apik ora. Oh alah. Halo. Golek. Ngandani apa menghancurkan ngandani kok baterai kok iki dipenerke kan. Lah nek kok bater banget. Iku dene lek goleki kudune kan ngono. Lah kowe ora krungu wong kowe wis tuwek kok. Golek isi podang pita Gas. Ibab Se. Nganggo. Wah, pokok sik engko sik. Kene iki masyarakate pengen ngerti nek kowe ketika nyuwara lanang. Kum, tos. Ayo men. Baik. Oke, baik. Para tamu, para lenggah, para pamirsa, ringgit wajucal sedalu atas ing dalu menika. Ibu bunga ing atiku. Luar biasa. Bapak-bapak, ibu-ibu, sugimen sae napa mawon? Wis gak dibudalke. Ngentosi keluargane sih. Tegese dibudalne suarane. kowe rasa sok cantik nyoro lanang. Ngapa? Rasa sok cantik Kan ngapa to, Lek? dibedah menerang woi-woi kaya aku. Dadi nek nyuara lanang ki Iya, kepiye? gagah. Oh, begagah. Ya, disiarke sik para hadirin sekalian. Para hadirin, para tamu undangan yang terhormat, para pemuka agama, para pinisepuh sedanipun, menika swantenipun Mbak Princess Aprilia saking Aladan Kidok Klaten bersinar lumantar tetembangan Podang Kuning. Sumangga Mbak Apri. Sumangga. Sumangga Mbak Apri. Princess Aprilia to. Princess Aprilia. Nyanding bisa Panut. dadi Princess Panut. Princess Aprilia. Panut.
Iso muntir lho telake. Mboten muntir lah, kula ngeten-ngeten lho rasane sowan neper. Wah, nek dikempet ki cilik. Nek dikempet cilik mbok jenengan nyobi. Heeh, enggak iso aku. Kempet semaput ya aku. Heeh, urung pate sehat. Walah. Lah jenengan kesuwen nyuntik wau. Asline suwantene telas ki rak mergo sing nyuntik kuwi mau. Jane ini nganggo golek alibi liya ning sapa wis, Beb. Nggih nek Tak maafkan. ora cemburu kowe. Padahal kok dimaafke banji. Iya nak. Lah enggak Iya. niku nggih. Digarap kecil terus engko digarap anu Samboyo ya kena. Oke. Yuk. Seawan ning omah wis ora krasa. Keluyuran kang goleki sing tak sayang. Muping mitranganku goleki ora krasa esuk awan nganti wengi yo Eman yen nganti liya kang nyawang Leang tak sawang mencok neng ngepang Gagan sangkang tak rindik saka kadohan Sarwi ngoceh dheweke ngaleh bencokan tak celok tak padang kuning tak gawe pikirku komeng seret ireng tak samai katon marise ibu bunga yen kelakon nyanding sirane ora bakal atiku gagiwangian yen si podang andudut ati kepranan ora mangko atiku sanesaya gatra Ranani sulpi keluyuran kang goleki sing tak sayang yo mabeng-mabeng mitranganku goleki ora krasa esuk awan nganti wengi ayo yo ane marian nganti liya kang nyawang kleang-kleang tak sawang Gagan sangang tak rindek saka kadohan Sarwi ngoceh dheweke ngaleh bencokan Asik sampai bawah padang kuning hagawe pikirku Iya. komeng seret tireng sawang katon manis Mas, sejam lagi harus berangkat, tapi pukul kosong. Ayam, daging, nugget, bahkan es krim habis juga.
ada Shopee Belanja Instan 1 jam. Shopee Instan, Shopee Belanja Instan 1 jam. Shopee Instan, Shopee Belanja. Shopee Belanja Instan 1 jam. Hatiku hati yen si podang mantutus hati kangen Alah. ora mendong rasa Punten. saya ndara awas Ya, Mbak Mimin, Mbak Apri. Banter. Malam ini juga kita dihadiri oleh Bu Camat Mbabatan. Oh, nggih. Juga anggota DPRD Ponorogo menjalani Bapak Agung Priyanto yang paling rawuh. Ageng. Nggih. Lah menika kula ansal dawuh saking menjalani Bapak kami tuwa badhe tindak panggung, monggo. Bapak kami tua Pak Rudi. Nggih, napa nganti kalian Bu Camat kelawan Pak DPR monggo, nganti kalian sinten monggo, kula nderek. Mangga. Yo sepote Mas. Sepot sing iso ditabuhi gamelan sing rada suwi, yo. Coba monggo.